Jadi niat rene iki krana Gusti Allah. Kula mriki nggih krana Oh, dosa kowe. Kowe aja mancing-mancing le. Aku wis ngampet gek mau lho, Beb. Aku wis tak niat-niate krana Gusti Allah kok mancing ngono-ngono dhuwit iki. Nggih, Mbak kabul nggih. Mengke disukani. Oh. Ngibadah krana Gusti Allah. Bukan karena siapa-siapa. Betul? Pun napa mawon lillahi ta'ala. Masuk? Enggak, Beb, jenengan sing ngisi mawon. Terus pokoke kabeh diniatno krana Gusti Allah. Wis uripe anggere niat krana Gusti Allah penak. Kala wau dipun dongaaken kalian duripun sing durung duwe bojo gendang duwe bojo duwe bojo krana Gusti Allah. Ora krana duit, ora krana sugih, ning krana apa mau, Beb? Oh. Saleh. Sing penting saleh. Ning pikiran sik. Nek saleh-saleh model ngene iki abot tak kandhani. Wis ngene iki berat iki. Ngerti no aku. Wong wedok kok kei saleh tok e senemuk padu terus kowe. Wong wedok ya mata-mata duiten ngene iki. Lah wong diceplahi klanyapan ngene iki yo. Ngono. Halo. Betul lho mboten. Wong mati ki ora ubah. Yen ubah medeni maksudnya wong ora wong mati ra anu pindah wae. Ajiret tenan. Aku anger ngelak ngeten iki kok, Beb. Ngapunten nggih, Beb, nggih. Wis kepeksa niki Pak Kabul, nyuwun ngapunten Pak Kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Mau tekan ngendi mau dah? Tekan. Oh, dosa kowe. Halo. Halo. Anak putune Adam ki nek wis mati pedhot amale kejaba telung. Mula diarani wong ki nek wis mati wis ora iso obah. Maksude apa? Wong ki nek wis mati wis ora iso tumindak becik meneh, wis ora iso salat meneh, wis ora iso ngibadah meneh. Mula lumrahe wong mati niku disolatke. Ora ana wong salat kok iso salat, wong mati kok iso salat dhewe ki. Kesorot ngene iki panas dah mangsamu kuwi dadi rodok kami sosolem. Ya. Halo. Dadi wong kuwi ngono kuwi. Pokoke nek wis mati ora iso obah. Yen obah medeni maksud terkandung adalah wong ki nek wis mati wis ora iso tumindak becik meneh, wis ora iso ngibadah meneh. Gitu maksud aku. Halo. Masuk? Bisa diterima? Nah, ning ana amalan, ana tindakan, senajan to wis mati, ning awake dhewe itu nampa ganjaran, siji nampa sedakotin jariyatin. Wong nalikane uripe ning alam donya lomo seneng sedekah, contonipun Pak Kabul. Tepuk tangannya mana? Oh, nek tepuk tangan ngeten iki sesuk ampun puluhan, Pak, 20-an. Nggih, kados kula, kula nek nang omah nggih 20-an, tapi didomtas 10. Nggih, ning nek Pak Kabul ya ora lah, mosok kelase Pak Kabul 20 didomtas 10 ku ya. Lah nek aku ngono 20 tak domtah 10. Ora apa-apa ya. Halo. Wong nalikane urip ning alam donya senengane sedekah. Sedekah jariah, apa contone bangun masjid, musala, bangun dalan sing kuwi untuk kepentingan umum. Ah ganjarane ambok yo tekan mati sesuk etuk terus. Termasuk dalu menika diniatkan Pak Kabul sedekah walaupun nganggo cara gen rodok gayeng dibandemke
ana sing kena ndase bek mbek. Pontong mur nganggo jeruk karo pomo boto. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin qamaril wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yawmil ma'ud sirran wa jarran fid dunya wa ukhra wa ala ali wa sahbihi. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pangapunten kula anggenipun matur kalih ngadeg Bapak Ibu, mboten ateges ngirangi raos hormat kula dhateng panjenengan. Injih awet saking kawontenan kawula kedah ngadeg. Mboten nggih? Nggih, nyuwun pangapunten pengajian akbar dalam rangka memperingati 100 hari almarhumah Ibu Daryani binti Darmo Timin. Ngeten nggih Bapak Ibu nggih? Berarti nyuwun ngapunten Bapak Ibu, wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sami cita masalah mati, cerita masalah mati. Gusti Allah paring pangandikan wonten kalimat ingkang cekak aos, kullu nafsin dhaikatul maut. Saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa bakale mati. Lak ngeten ta nggih? Dalu punika nyuwun ngapunten, halo. Dalu punika kula lan panjenengan sami sareng-sareng ndongaaken almarhumah Ibu Daryani. Leres to nggih? Sapa ngerti sesuk gentenan jenengan sing didongake. Lho nek kula lak jek suwe. Engko sapa ngerti sesuk gentian jenengan sing didongake. Kula diundang nggih siap ndongake jenengan. Matur. Lah wong ya. Dadi kabeh sok bakale ya ngalami kados almarhumah Ibu Daryani. Sangune mati dudu bondo donya Bapak Ibu. Betul nggih? Dudu duit, dudu pangkat, dudu derajat. Kabeh kesenengan donya bakal ditinggal tinggalno. Lak ngoten to nggih? Sing nomor loro wong mati ki sing dijaluk husnul khotimah. Mula adik iki kudu mempersiapkan diri. Sebab dosa kowe. Kowe ngegeti aku kowe. Halo. Sebab Gusti Allah niku bakal nyabut nyawa ne kawulane termasuk kula jenengan iki dipaske pakulinane wong kuwi mau ngopo? Wong kok senengane ngrasani. Yo pas ngrasani mati. Oh. Halo. Ana wong kuwi senengane botoan. Kuwi matine ya. Ana wong sing kulinane gendaan. Kuwi pas gendaan mati, penak no Mas, penak mbahmu kuwi. Halo. Halo. Lho, nyon ngapunten nek nyon ngapunten. Wong ki nek mati husnul khotimah, kuwi sing ngujubke penak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun katimbalan sowan marak wonten pangayanipun Gusti Allah kanthi tentrem jalaran gerah sawetawis wedal. Almarhum bapak A misale. Ning cobi nek misale wonge matine gendaan, sing ngujuk kuwi lak bingung. Halo. Halo. Sampun katimbalan sowan marak wonten pangayanipun Gusti Allah kanthi tentrem jalaran gendaan ngono. Terus kene munine muga-muga husnul khotimah. Gendaan kok husnul khotimah lak ya geseh to nggih. Halo. Masuk karep kula. Kula monggo Bapak Ibu disiapkan. Disiapkan. Wong mati ki paribasan arep lunga adoh. Wong ki nek arep lunga adoh niku sing disiapke napa? Sangu. Lah sangune mati kula wau matur mboten bondo donya. Coba jenengan pirsani lan angen-angen. Wong ki nek mati sing ngiringke telung perkara. Siji bandane, loro keluargane, telu amale. Bondone melu ngetutke. Keluargane ya melu ngetutke. Amale ya melu ngetutke. Leres napa mboten? Sing loro bali yo. Bojomu bali, anakmu bondomu
Lah kuwi sing ngancani siji amalmu. Lah nek awake dhewe ra ndek ngamal ning kono kok ngaplongo. Ditekoni guk malaikat pangeranmu sapa? Pangeran Diponegoro. Oh, lah pekok iki. Wong pangeranmu sapa kok pangeran Diponegoro? Sapa ibumu? Ibu kita Kartini lah. Wis geseh terus iki. Ngene iki nek modal menungso ngene iki malaikat munkar nangkir seneng banget. Halo. Soale apa? Godone kanggo. Nggih, sapa pangeranmu? Diponegoro. No. Pekok kowe. Sapa ibumu? Gita Kartini. No. Dosa kowe. Bisa diterima maksud saya? Ah, mula nyon ngapunten Bapak Ibu. Ayo bareng-bareng donga nang Gusti Allah. Allahumma inna nas'aluka husnul wa na'udzubika min su'il. Nyuwun datang Gusti Allah, mugi-mugi jenggen di akhir hidup kita dimatikan oleh Allah dalam keadaan husnul, dijauhkan dari keadaan su'il khotimah. Jaluk karo Gusti Allah matine husnul khotimah. Mula dikencengno nggone ibadah. Masuk? Masuk nggih? Mula nyuwun ngapunten badhe kula aturaken dateng panjenengan Bapak Ibu. Piye supaya nek sok ben awak dhewe ning alam kubur kubure penak. Sok ben piye dhewe ning alam kubur kubure jembar. Ora sumuk ngene iki. Iki ning donya sumuke kaya ngene kok piye jan. Kelase Pak Kabul ya kipasangene hewer-hewer kok ngene. Oh alah alah. Lah iya to. Masuk Pak Kabul, Pak Kabul. Sesuk nek ngundang meneh ampun ngene iki. Tapi iki jek lumayan dek iki nang lur kono kaya arek mudar-mudaro kae. Lah sase ra ono, wazir ra ono, wis. Mu anu jamake ngayale setengah mudar wah jan. Nggih wonge ya teko iki, wonge nang mburi kae iki to. Halo. Halo. Wah, nyon ngapunten Bapak Ibu, nggih. Dadi kepengin awake desuk ben nang alam konone jembar kubure, lepas puruke pajar pani ngale. Lah ngoten to. Dedungane ae dhewe kanggo dulur-dulure ae dhewe sing wis seda termasuk almarhumah Ibu Daryani. Lah ngoten to. Supados napa jembar kubure lepas puruke pajar paning ngale. Masuk? Lah niku siji syaratte kula buka kepekan. Nggih, Beb. Soale lali. Lah ya wong wis suwe ra payu cah-cah. Payu gengi Ramadan sing dirembuk masalah Ramadan. Terus iki rembuk masalah halal bihalal. Iki perdana rembukan masalah wong mati, Beb. Mula kepekan kula dhewe terus tak golek tak bongkar itu kon bojoku cu tulung golek ana kepekan masalah mati. Oh alah semlempit ning kathok. Alhamdulillah kecekel. Lah ngoten ta nggih. Lah niki sewulan dek wingi ngrembug masalah Ramadan, keutamaan Ramadan Lailatul Qadar. Setengah sasi gek iki masalah halal bihalal. Lah lagi iki ngrembug masalah mati. Lah ngoten ta nggih. Ya siji nyon ngapunten, Bapak Ibu nek kepengin uripe penak ning kanane. Ning kene ya urip, ning kono ya urip. Mati niku lak mur jasad. Nggih napa mboten? Roh tetep urip. Mula nek kepengin ning kanane penak ayo ibadah sing kenceng. Oh ngono. Oh, tangkem nek kena mik terus ya suwe-suwe nyonyor no, Mbah. Ngene iki. Oh ngono. Ono garek kondo kene iki ngene iki keju terus lho mangkamu. Halo. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Siji ngibadah sing ken sing ken ana kalimat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sesungguhnya sak temene inna sholati sholatku wa nusuki ngibadahku wa mahyaya lan napa bib? Hidupku wa mamati lan matiku lillahi rabbil. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu nek ngibadah niatno krana Gusti. Pengajian tindak mriki diniati krana Gusti.
aja murprono bandeman de 10.000. Ngono lho, nek gur de 10.000 mbok ning nggonku kono. Ora aku ora duwe aku. He? Dadi piye? Dadi niat rene iki krana Gusti Allah. Kula mriki nggih krana dosa kowe. Kowe aja mancing-mancing le. Aku wis ngampet gek mau lho, Beb. Aku wis tak niat-niate krana Gusti Allah kok mancing ngono kono duit iki. Nggih, Pak kabul nggih. Mengke disukani. Oh. Ibadah krana Gusti Allah. Bukan karena siapa-siapa. Betul? Pun napa mawon lillahi taala. Masuk? Gua Beb jenengan sing ngisi mawon. Terus pokoke kabeh diniatno krana Gusti Allah. Wis uripe anggere niat krana Gusti Allah penak. Kalau mau dipun dongakan kalian doripun sing durung de bojo gendang de bojo duwe bojo krana Gusti Allah. Ora krana duit, ora krana sugih, ning krana apa mau Beb? Soleh. Sing penting soleh. Ning pikiran sik. Nek soleh-soleh model ngene iki abot tak kandhani. Wis ngene iki berat iki. Ngerti lho aku. Wong wedok kok kaya soleh thok seremuk padu terus kowe. Wong wedok ya mata-mata duiten ngene iki. Lah wong dhe ceplahe klanyapan ngene iki yo. Ngono. Halo. Nggih, masuk nggih Bapak Ibu nggih. Wis pokoke ngopo wae endi penggawe undi pengucap kuwi kok apik niatkan karena Gusti. Niat karena Gusti. Salat krana Gusti Allah, bekti karo bojo ya krana Gusti Allah, berbakti kepada orang tua karena Allah Subhanahu wa taala mencintai dhe'e, seneng dhe'e. Ya karepmu dhe'e sapa? Cacah nom-nom kuwi lak karepe dhe'e, dhe'e iki sapa? Ayang-ayang mbahmu kuwi. Dhe'e, dhe'e. Cintailah dia karena Allah, sayangi dia karena pokoknya angger kuabeh krana Gusti Allah insyaallah lancar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing nomor loro nyun ngapunten silaturahime dikencengke. Wong ki nek mati sok ben ning alam kubure kepengin jembar, seneng silatu ngencengke silatu. Donya niki ketoke jembar. Ning nek dienggo jotakan sesak. Mulane seneng silaturahim ning alam kubur. Halo ibu-ibu. Halo bapak-bapak. Kuburan kuwi secara fisik, kula matur secara fisik. Dawane murong meter, jembare mursak. Logikane sumpek napa longgar? Sumpek napa longgar? Sumpek. Halo. Lah kuwi nek ning donyane nyun ngapunten senengane padudon, nyun ngapunten senengane pedhot tali pesudulur, ning konone tambah sumpek. Lah, kuwi paham kuwi. Kuwi mbok sapa kuwi? Mas tulung disoting kae Mas rodok pojane. Lah, rodok rono Mas. Lah, oh. Nah, kono kuwi. Nah, kuwi nah, kuwi. Sekian seneng. Lah. Mbah jempol, Mbah. Jempol ngeten, Mbah. Lah. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Masuk. Sing nomor telu cepet mawon. Sing nomor telu sing marak esok beneng kanane adeki jember kubur nggih birul walidai. Birul anak sing bekti neng wong tuwa. Idza mata bunu adama ing koto amaluhu ila min salasin. Anak putune Adam ki nek wis mati pedhot amale. Betul. Betul apa mboten? Wong mati ki ora ubah. Yen ubah medeni maksude wong mati rae anu bidawan. Ajiret tenan aku anger ngelak ngeten iki kok Beb. Ngapunten nggih Beb nggih. Wis kepeksa niki Pak Kabul nyuwun ngapunten Pak Kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
Mau tekan ngendi mau dah? Tekan. Oh, dosa kowe. Halo. Halo. Anak putune Adam ki nek wis mati pedhot amale kejaba telung. Mula diarani wong ki nek wis mati wis ora iso obah. Maksude apa? Wong ki nek wis mati wis ora iso tumindak becik meneh, wis ora iso salat meneh, wis ora iso ngibadah meneh. Mula lumrahe wong mati niku disolatke. Ora ana wong salat kok iso salat, wong mati kok iso salat dhewe iki. Kesorot ngene iki panas dah mangsamu kuwi. Dadi rodok kami sosolen. Ya. Halo. Dadi wong kuwi ngono kuwi. Pokoke nek wis mati ora iso obah. Yen obah medeni maksud terkandung adalah wong ki nek wis mati wis ora iso tumindak becik meneh, wis ora iso ngibadah meneh. Gitu maksud aku. Lah ya. Halo. Masuk? Bisa diterima? Nah, ning ana amalan, ana tindakan senajan to wis mati, ning awake dhewe itu nampa ganjaran, siji nampa sedakotin jariyatin. Wong nalikane uripe ning alam donya lomo seneng sedakoh, contonipun Pak Kabul. Tepuk tangannya mana? Oh, nek tepuk tangan ngeten iki sesuk ampun puluhan, Pak, 20-an. Nggih, kados kula, kula nek nang omah nggih 20-an tapi didomtah 10. Nggih, ning nek Pak Kabul ya ora lah, mosok kelas Pak Kabul 20 didomtah 10 ya. Lah nek aku ngono 20 tak domtah 10. Ora apa-apa ya. Halo. Wong nalikane urip ning alam donya senengane sedekah. Sedekah jariah, apa contone bangun masjid, musala, bangun dalan, sing kuwi untuk kepentingan umum. Ah, ganjarane ambok yo tekan mati sesuk etuk terus. Termasuk dalu menika diniatkan Pak Kabul sedekah walaupun nganggo cara gen rodok gayeng dibandemke. Ana sing kena ndase bek mbek. Pontong mur nganggo jeruk karo Oh. Pomo boto. Wah. The mood after. Wis, iki diniatke Pak Kabul sedekah kangge almarhumah Ibu Daryani. Insyaallah tekan mriko. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bisa diterima? Lodo sedekah. Loh Mas Kelik sedekah kanggo wong mati ki etuk apa ora? Etuk. Jaman riyen wonten sahabat tanglet dateng garwanipun Kanjeng Nabi, duh Siti Aisyah, bapak ibu kula menika sampun sedo. Menawi bapak ibu kula menika tasih sugeng, tentu kemawon panjenenganipun tasih saged sedekah. Eleh cah bagus, ora sah cilik atimu. Kowe mulya duwemu apa ning omah sedakono kanggo mbokmu karo pakmu sing wis sedo. Bisa diterima? Mula kanggo nulungi sedulure awake dhewe, keluargane awake dhewe, terutama wong tuane awake dhewe sing wis sedo, ayo sedekah sing los. Dol. Pokoke sedekah. Sing nomor loro. Napa, Beb? Sing nomor siji mau sedekah jariah. Sing nomor loro ilmu sing bermanfaat. Dalu menika nyuwun ngapunten Pak Kabul sedekah oke ilmu bermanfaat ya oke diundangke mubalik ora embyeh-embyeh. Lho nek wis kelase mubalik kelas kelik ipo ora sangar ta kan. Kuwi ora saben wong iso ngundang. Ora ngeri. Oh ngeri no. Soale larang soale. Mboten Bib niki namung guyon. Kula sak pawehe Bib. Kula nek dikeki kula tampani. Kula nek mboten dikeki sesuk nek dundang neh moh.
amplope. Kula niku mboten butuh amplop. Lah. Ilmu sing bermanfaat sedekah sampun dipun contohaken. Betul? Ilmu bermanfaat niki sing kita rembug niku manfaat napa mboten? Mbok iso nglakoni utawa urung iso nglakoni sapa sing gelem melu pengajian ganjarane padha karo wong salat sunah 1000 rakaat. Jenengan mur tindak mriki saka omah niat krana Gusti Allah thalabul ilmi mbok tekan kene iki mudeng utawa ora mudeng ditekoni pengajiane gek ngopo bandem-bandeman jeruk. Pengajiane gek ngopo bandem-bandeman duit. Mur mudenge kuwi ning ternyata pahalanya lebih mulia daripada salat sunah 1000 rakaat. Sopo sakmene iki sing wis tau salat 1000 rakaat? Oh, urung tau. Mubaleke wis urung tau. Lho nyon ngapunten kula jujur, Mas. Wong salat tarawih golek sing sing 8 tur sing pendek-pendek. Kulhu ina. Iki mubalek sangar. Angger sing imami kula mesti do seneng. Iki nggih, pantas iki salate pantas, cepat dan terbatas. Nggih, tapi do malah seneng kok, Bib. Ora kok do malah ora mudeng ngantuk, buah sujud kesuwen, buka kewareken malah do mutah, Bib. Gumoh donan. Ya wong wedok-wedok kuwi. Diaturi kok. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Sing nomor 3 awaladin sholihin yatmulah, anak sing soleh seperti yang diingetikan Doro Habib tadi, anak sing soleh sing gelem ndongake ning wong tua lorone. Di sini ada doanya tadi enggak? Ada nggih didongake nggih disolawatke Masya Allah keberkahan bagi almarhumah Ibu Daryani. Mula Ibu Daryani teng mriku nggih Masya Allah remen mriku nggih pesta kados meten iki Pak. Apa-apa lho ana ngene iki. Seneng. Wah. Aku nang omah kono ditanggapi mubalek apik. Diundangke duriahnya Rasulullah. Wah, wis sempurna ta. Dadi teng mriku niki Bu Daryani pun madang mriku. Pun dhisik mriku beb nek awake dhewe kan dereng beb. Mengke nek rampung lagi madang ngoten. Kuwi nek digawe. Tapi aku mau nilai ikono wis entek ak beb. Asem tenan iki. Wah, itu uzong tenan iki. Lah nggih engko jajan hele nang kono weh. Duwe no. Kan kok dikae. Bisa diterima, Ibu? Mula putra-putrane niku dididik diajari cara donga nang wong tuwa. Ora kita ngur Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Jangan kau anggap sepele doa itu Bapak Ibu. Jek cilik niki isoh turut. Engko nek wis rada gedhe wis lali apa wis urusan warisan, wah geger. Isono wong tua dinengke anak. Akeh iki ya teko wonge. Wong wedok. Wonge selonjor. Halo. Ngaten nggih Bu nggih, pokoke anak dididik iso ndongake nang wong. Wong tu. Wah, pun ngaten mawon. Terus tutuke. Terus nggih. Lah, aku tak ampet tak. Aku isin tak. Berikutnya Bu sing marake padang kubure sumben adalah qiraatil Quran, membaca Al-Qur'an. Tibanya bacaan Qur'an ki ning konone sumben sondateke padang ini ki bahkan lebih padang daripada lampu niki Bapak Ibu. Nek niki padang-padange panas. Gino mboten? Kula krasa Bandung niku panas, Bang. Padang tapi panas. Nggih, mulo kula sumuk. Nggih. Lah ning kono ki padange padang sejuk dengan bacaan Al-Qur'an. Ngeten nggih Bu nggih. Mula anak-anak niki nyun ngapunten diajari maca Al-Qur'an di TPA-ke. Gino mboten? Mriki enten TPA mboten? Bayar mboten Pak Kapus? Mboten bayar.
wah gimana ke emosi nah ke jenengan kei nggih nek arep itu seragam do mangkat ku nek ranu do kuwi sing anu sing jelehi sing tuwa pak niku pak nek anak kan rumu deng iki paling diojo-ojo sing tuwa kuwi mangkat to gen itu seragam. Halo Bu, nyon ngapunten putrane diajari maca Quran nggih Bu nggih. Soale sok ben sing ngunduh jenengan. Ngoten nggih. Pokoke niki kudu harus wong Islam kudu iso maca Quran. Kalau wingi teng mriku pun kula genahno, nggih to nggih. Ku nek nganti anak kuwi ra iso maca Quran, mengki sing gelo jenengan. Ngono lho. Ku nek jenengan wis mati, kan jenengan wis tuwa to? Nah. Nggih, ya ta, Beb? Nek tua-tua ini palayune nanti nek ramati kayak wis pucet-pucet itu yang gitu nggih. Nek wis mati yang dibutuhkan terhadap anak-anak kita bukan bondo dunyo derajat pangkat. Mula banyak orang tua yang di alam kubur niku do nangis, ya Allah lialah temen kowe teh kok tenan. Mbokmu ning kene rekoso, pakmu ning kene rekoso. Kowe ndongokke wong tuwa ora gelem. Nggih, ora gelem mbokmu ning kene rekoso le. Wis cah trun dulu tenan kowe. Wis tak warisi sawah loro malah mbok dol gandeng karo rondo etan kono. Iki nang kono wong tuwa do nangis lho. Mulane mesakno ya. Di Quran malam jemuah ahli kubur dibuka ilawang nyuwun kirim donga sa ayat saka Al-Qur'an sing ana donya do ra gelem ngirimi bali ahli kubur do tangisan mbrebes mili. Masake mboten. Nek nganti Rasulullah gambarke nek malam jemuah roh ki do mulih kaya wong ngemis, mereka menangis. Kaya wong ngemis keluwen. Jaluk donga ning anak putu. Anake disambati le nduk cahayu, le cah bagus. Mbokmu ning kene rekoso le. Mbokmu ning kene rekoso dongokno nduk. Ra ketang mursak ayat saka Al-Qur'an, ra ketang mursak Fatihahan, wocokno kanggo mbokmu le. Tapi anak-anake gak ana sing dongokne. Malah ana sing nonton TV. Ana ngetan lon gondoli wedokan. Ana sing dobotoan. Iki wong tuwa ning kono rekoso tenan. Mula Bu, Pak monggo putrane didepakke. Mriki difasilitasi kalian Pak Kabul tukoke seragam macam-macam. Ayo mangkat pokok anak modale urip tok. Karo wong tuwa tugase ngoyak-oyak. Masuk. Wis ora bayar ngeyel ku jelehi tenan. Ono wong jati pokoke. Masya Allah na'udzubillah min. Pun kula nate cerita akan nyuwun ngapunten sampun nate Kanjeng Nabi niku mlampah-mlampah berjalan-jalan bersama para sahabat. Karo sahabat laku-mlaku. Ngerti-ngerti menangi ketemu sarean. Kanjeng Nabi ngejak mlayu, ayo mlayu medeni sareane. Angker. Nggih, angker. Lah anu ku kula tak rewangi ngene iki nika malah meremok beb lho kae ngantuk asem tenan kok wong mubalek ora aja hae Nabi Muhammad setengah berlari agak terburu-buru halo setengah berlari ngejak sahabat ayo ndang mlayu aku lewat kuburan kok medeni kaya ngene bareng urusane pun rampung Kanjeng Nabi malih lewat sarian mriku nanging mboten ngajak mlayu kanconipun sahabatipun duh Kanjeng Nabi niki sampun lewat kuburan dhek wae monggo ndang mlayu medeni ora medeni santai wae kanca-kanca do kaget lho Kanjeng Nabi enten napa kala wau tindakipun mlayu lewat sarian niki kok santai ngertenono wae sahabat. Di saat kita berangkat tadi lewat makam, kupingku dibuka oleh Allah mendengarkan siksa kubur yang sangat luar biasa. Mereka menangis, mereka minta tolong, mereka menjerit karena disiksa oleh malaikat munkar nakir.
Tetapi ketika kita kembali tadi, wahai sahabatku, aku sudah tidak menjumpai lagi ada ahli-ahli kubur yang disiksa oleh para malaikatnya Allah. Kenapa ya Rasulullah? Karena saat ini anak cucu mereka sedang belajar bismillahirrahmanirrahim. Saat ini anak cucu mereka sedang belajar TPA, sedang mengaji di rumah-rumah mereka. Mereka sedang mengaji di masjid-masjid mereka. Maka Allah perintahkan kepada para malaikat untuk menghentikan siksa kuburnya. Mula nek nganti ono wong mati didongake, diwocoke Al-Qur'an kok ora percaya, minal gesew wal kocloku wal kendiru wal gendengu. Lu emosi, Beb. Sudnani ya, Bu. Ora wedange anyep kok moh. Rasa. Bacot gelo iki. Ingat tekan jam piro iki kok malah rabar, Pak? Jam 12. Pripun Pak Kabul niki? Tekan jam 12 niku danane nyandak mboten niki. Nyandak nggih. Oke, nek karo Pak Kabul, oke siap. Pokoke jam 12 iki kok. Rampung pengajian mubalike langsung gletrak niku. Ngaten nggih, Bu nggih? Baca Quran nggih, Bu nggih? Anak-anak ayo. Anak-anak kudu iso maca Quran. Kuwi nggo nyelametke jenengan. Sing untung niku jenengan. Mula nyuwun ngapunten nek iso TPA iki yo mbayar. Dhekmu arep nggo apa? Saiki nyuwun ngapunten. Sekolah gratis. Yen you know, mboten? Cik to geger rebutan BLT. Diatur. Iya apa ora? Iya apa ora? Sing ra entuk ngacung. Pak Lurah rawuh mboten niki. Dene mboten itu. Endi Pak Lurah endi? Oh Pak Lurah niki enten anu ya. Ngaten nggih Bu nggih. Sekolah gratis. Nggih, cek entuk BLT. Lan jenengan nyambut gawe iki dite nggo apa? Oh ya wis, kuwi cocok. Nek kuwi cocok ya. Pun ngaten nggih Bapak. Pokoke baca Qur, baca Qur, baca Quran. Ngaten nggih, niku sing bakal madangke kubure awake dhewe. Pun ngaten mawon mboten sah. Ora soalé ngene sesuk oi cacah do mlebu sekolah. Wo kuwi sing salah gurune kuwi. Wong niki kudune sing mlebu, Mas. Soalé ngono nggih. Iki asline mubalike sapa to iki? Halo. Oh ya wis ngono. Ya wis sakjane anu. Mbon mawon nggih, Bim nggih. Pun kok sesuk neh nggih, Bim nggih. Nggih. Pokoke ngono kuwi mau nek kepengin kuburan. Alah. Kepengin kuburane jembar, husnul khotimah ya saat ini kita mulai toto. Ngene wae mboten. Pokoknya semuanya disiapkan, insyaallah kita semua nanti husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Tidak baik dan tidak prayogi kalau kita terlalu lama nanti, karena jam 11 itu sudah wayahnya tidur. Gitu nggih. Besok sekolah ndak karipan. Mawon kok ndak subuh karipan. Gitu nggih. Nek subuh karipan, oh ra entuk ganjaran salat subuh. Gitu nggih. Nggih. Ojo. Nggih. Pun ngaten mawon, kurang lebihnya mohon maaf. Sebenarnya masih banyak Mbak Sulis, nanti kalau tak sampainya semuakan, tak sampaikan semuanya, nanti ndak kelamanan, kemalaman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.